Ngene iki lo derek teluruko sing ono nang pasar gembong do dalan kapasari Surabaya sing roboh senin bengi Isok ditontok para petugas teko BBBD lagi ngresi pecahan teko capati bangunan ruko sing biasanya digayai dodolan sepeda ontel ambek barang bekas sing roboh iki. Sauntoro iku Naima salah siji seksi ngomong telur ruko iki ambruk nang jam rolas bengi. Waktu iku DWE ambek bojone pas nang jero toko. De medek rubuhé telurku iki perkara anaé e proyek box culvert sing ana pas nang ngarepé tokone. Laksita Rini, Kepala PPBD Kota Surabaya ngomong, "Pihake ape ngejak kerja bareng barek Dinas Sumber Daya Air barek Bina Marga Kota Surabaya sing ngerjakno proyek iku gaé ngatasi ketatian iki." Untunge wong-wong sing ana nang jero toko gak dadi korban teko genteng ambek tembok sing roboh. Sakliyane iku, teko kedadian iki sing duwe ruko sing roboh ngarepno iso entuk ganti torok teko pihak pemerintah Kota Surabaya sing lakoni proyek iki. Bagus Setiawan, CTV.